Atur pambagya wilujeng rinengga sagunging kahormatan ingkang tanpa upah. Nuwun para rawuh, para pamirsa, para kadang sutresna budaya kakung Sumawana Putri ingkang satudahat kinurmatan. Langkung rumiyin kita sak keluarga Ketoprak Cahya Muda ingkang mijil saking bakaran kilensa dipun pinisepuhi Bapak Kabul Sutresna ngaturaken sugeng dalu, sugeng lenggah, sugeng mirsani, so sugeng ing samudayanipun. Cunduk dumateng pamundhutipun ingkang hamengku gati ingkang sampun sarebak kaliyan sutradara Ketoprak Cahya Muda. Dalu menika sengaja beber carosagem kanthi mawa asesirah angkling Darma Ngratu dawah perangan badhe madrim sayembara. Binarung swantening gongso Kiai Madularas kanthi kairing gending pambuka kita badhe ngaturaken giaraning paraga ingkang badhe hanyangkul pakaryan ing dalu menika. Sutradara katindakaken Raka Mas Wanto Susilo saha Raka Mas Joko Malelo. Pangebrak katindakaken Sederek Jan Cikel Pranata Lampu katindakaken Sederek Legiman. Pranata Pakeliran katindakaken Sederek Jatmiko saha Sederek Janadi. Pranata dekorasi katindakaken Sederek Sukirman. Karawitan Pranata gending katindakaken Raka Mas Subanggi wontening Pangliing Swarawati katindakaken Ibu Tri Ngapini saha Ibu Karti. Salajengipun tumapak ing Pakeliran kelir pisan wonten ing Praja Imoy Mantaka. Sang Prabu Meru Patma katindakaken Adimas Teja Gawa Giyanto. Para yaksa dipun pangarsani Dimas Bambang Indrastama. Salajengipun wonten Madyalaga Tumenggung Butalacaya katindakaken Adimas Sukarno. Para prajurit dipun pangarsani Dimas Dana Wibaksa saha Dimas Sumanto. Salajengipun wonten ing Taman Sari Dewi Pramesti katindakaken Sederek Dyahayu Niken Jamini. Dewi Pramuni katindakaken Sederek Menik Sayemi. Prasanti katindakaken Sederek Asih Wijayanti. Sukesi katindakaken Sederek Menik Damayanti. Salajengipun wonten ing Sendang Endang Setyawati katindakaken Sederek Indriati. Mban katindakaken Sederek Kenes Surasni. Para Magersari katindakaken para Siniwati Ayu Ketoprak Cahya Muda. Badhek Madrim katindakaken Adimas Sutikna. Salajengipun wonten ing Praja Malawapati Sang Prabu Angkling Darma katindakaken Adimas Susilo. Pangeran Wijanarka katindakaken Adimas Jamin Raharjo. Pangeran Wijaningrat katindakaken Adimas Bagus Mah Indra. Salajengipun wonten ing Padepokan Kuntara Segara Begawan Manik Sutra katindakaken Raka Mas Joko Malelo. Bojo katindakaken Sederek Wara Suyar. Para raja Sewunegara katindakaken Raka Mas Wanto Susilo saha Dimas Kiswara. Salajengipun wonten ing Taman Bagindo Ula Tampar katindakaken Adimas Bondan Swasi. Naga Gini katindakaken Sederek Parinah. Salajengipun wonten ing Sapta Pratala Pikulun Nagaraja katindakaken Raka Mas Jupriyanto.
Binangka panglipring penggalih ing madya latri repat utawi dagelan ketindakaken srek penjol sederek tengil mekaten giaraning paraga ingkang badhe hanyangkul pakaryan ing dalu menika kanthi panutuping ngatur hangesti budaya kinarya luhuring nusalan bangsa jaya jaya wijayanti widodo nir ing sambikala kanthi asesanti kedhoprak cahya muda tansah jaya sepisan jaya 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 ing sak lami-laminipun nuwun.